ngaji terus Quran sholat lan poso ben gak stres. Ngaji ojo judi ngaji di katamne nek katam terus tuh ngaji ojo judi tak udu ramatu kadung duit karek sarane super kronik lagi berpolik obate ra ono pabrik mirong nemu ngaji ojo judi padha ngelingi lagi amat teko ngaji yo diawali Al-Fatihah Jakarta yen pengen rezeki ngalir nonstop manjing ben akeh duwite pokok halal jujur enak wae tae ora korupsi ngentekne duwite wong liya anggur kemina punggo bakal sok urip tuwa ben makmur ngaji ojo judi ngaji di katamne nek katam terus tuh ngaji ojo judi tak udu ramatu kadung duit karek sarane super kronik lagi berpolik obate ra ono pabrik mirong nemu ngaji ojo judi padha ngelingi lagi amat teko apa cerita mau lali karo aku ora tau ngaji sholat zakat apa maneh poso senengane korupsi hasil entek dinggo judi saiki sos ngamati urip ning kaki musi ae sarabi wong dunya padha elingo padha dunya sepiro ati kowo wis pokok mula kuwi tobat supaya mlebu suwarga ono jare Pak Kiai ono jare Pak Kiai tinggalne larangane lakoni perintahe lakoni perintahe ngaji ojo judi ngaji di katamne